Weh, lu apa? Dil, tebas pora. Sing jejeg kok, tuku pora. Yo penyen. Super. Mangan. Aku pesen mie, guys. Potong cek war kayak jane. Turung tumangan. Mengisi kekuatan dulu sambil Makan, wae makan iki. Ya kayak ji. Iya lah. Gitu kok iki sak wakul mbok cah telu tok lho ya. Kok tanduk. ya kayak yang wis kok. Kak. Jane anu, guys. Hari ini kita tuh mau kedatangan Kimberly lagi. Ya toh. Oh, jane pe iklan. Jane iki. Nek tamu terus nek ewong-ewong juga ning omah gak pusing kowe. Ya deadline sesuk. Sesuk digarap esok panas. Sebelah dino iki paman bertaruh dengan nyawa guys sih. Wah, iki. Yo gak nyawa ya. Yo pikiran lah. Oh iya. Wah, kok bagian lu Ci? Garang asem. Karena semua. Iya. Jajal. Iki kau jendil cacingan iki. Dia gede-gede mau. Kan beda. Buntut karo awak beda. Pedenya jendil lah. Jendil. Mosok ngene, rak cacat. Yo ora lele. Oh ngene. Oh iya. Tapi beda lho. Beda le. Ki njuk kuah prandor lho kuah. Oh, Aku paham. Wis meneng aja. Iki wae gede. Buntute dinggo kuwi. Ya, Bro. Lagi buntutku Oh dewi. kali. Justru nek iki malah ndek buntut ambek das. Gede malah. Yo, mesti kuwi bagiane iki lho, Bro. Iki bagiane kuwi. Ya jemput ditinggal Oh le. iya. Lha apa cah? Aku ayam, guys. Oh, Soalnya Mati urip ya ayam ae. Ndek ingi kuwi wis jendil. Jendil ndak mari kolesterol le. Ya ora mesti ki yo. Sithik ja kolesterol. Min maleh nyilat ki kok. mangan kok. Nek mangane nek jendil yo jendil lho. Bismillah. Ayam, kok nek rasane kayak enak. Kali-kali lho kowe mah mie. Heh? Kowe malah mie. Nek mie enak dan milih-milih. Moga ibu pesen mie ra oleh yo. Dia malah pesen mie. Lah aku tuh sik war. Nyapa. Marang isi ae. Tempene golek. Kilo jak. Kenapa, Mo? Yo. Aji. Iki seretan nggo dudo. Wis kelalapan. Kayak kemarin dudu ae le. Kayak es teh lho. Sorry es teh lho. Iki bisa seretan jak. Nyapa kok? Saiki kok duda-dudae nyapa iki? Kok saiki manganem kok bayane saiki? Napa sembelit? Kok nek ya? seretan kok. Pencernaan baik ya. Kita di hari ini libur guys, jadi Libur, bisa Full full konten ki. Kayak anak acara sih ya. Kene. Dan anak acara pun juga. Gak apa-apa nek mangane pengen. Anu. Tangan sih, apalagi dipikir. Yo ki mangan karo dipikir lah. Nang nek apa jenenge? Counter iki aman. Counter ki ora bakalan Melayu. Ora aleh. orang masalah rego kok mbak aku Kok di survei sik lah yo. iya lah nek mbak aku nek kowe tuku dhewe darani wong iki tuku tenan ora ngono to nek dhewean kadang mung kadang ngono kuwi salah sih kadang iki mekno roh wonge dhisik iki modele ngenyek ngono kan bolak training mandor ya. lah iya biasane ngono kuwi rata-rata iki Tapi nek megaimu ya ora lah. gak tapi nek sales siapapun nang gris roh awake dhewe wonge maman apa mandang anu iki wis anu lho beda no pelayanane kan mesti anu dhisik Tapi nek sapi gak. nek sapi Bakal sapi. opo sapi ya Ngonten tok iki. Emang rono. Nyuting tok iki ping 3 rono yo. wis kena ajine Boleh gitu gambar nih. Boleh gambar tak kuwi. Wonge ora sing jaman kene kan yo trom. lah iya demo ora enak lele Ya ya. ora enak sing kenyangno 15 sih mau yo ora ya aja tenan Yo nyanyi pocong nyawani yo. iki lho nek saiki kepindur iki ketelu kiri tulisan le mas kita yang anungane aja disoteng ae Yang relawan ngono ae lho. sekali cak Tambah yuk. sekali ambil nek ibu iki jarene mbak iki gak oleh sego malah entek jujur nek lagi sithik ngono kuwi ditambahi gak apik lah Emang iya bener gak oleh. Pas entek lagi nambah.
Sane sak mene pokok. Sak mene tambah yo nek entek. Yo entek lah. Mesti nek pas kali sithik mau. Ora sambel jak. Sak puluhan 20-an Sambel kowe. Gak aku gak ngerti. Yo daripada gak entek yo. Kapan dia joblok rantai? Dek ini kan. Udah ini orang Stik. Stik. Oh segone ya? Pokoknya. Gone Enggak, rantai. tapi kan stik entek. Mana itu apa ya? Sisi kurang. Nek double kakean. Dia double guys. Dia proses penggemukan. Sawo. Lagi ya. Sagi ya. Nah, Aci proses anu le. Balik no biyen. Dek biyen lembut nih guys. Aci dek biyen lembut nih bro. Cilikane iki dek iki. Jenis dia iki. Cilikane iki gendut. Jadi aneh gundut nah. Gendut nih. Kok aing. Iya. Sayi. Iya. Maksudnya ayu cuk. Ora. Hah? Iya lho. Iya no lele bonjor tok wetenge cah. Tapi ya jadi kowe ayu. Iya. Iya, Lho. Ci. Ora. Le iki nyanyiane Ndek SD le. Apa? Badak kipu. Iya. Dan cuk. Iya, ya sih ya. Percaya. Iya le. Kipu. Ya iya le, badak kipu. Kipu yo bajal. Apa bajal kipu? Kipu yo kipu ning awur. Ah, ngono kuwi ya. Angger ndek wis juga kan ngetepon. Ada kipu. Ci. Ya Allah. Kemarin apa? Cuman dia. Pak Taryo. Pak Tari ya gurune. Oke, saya kemana nih teman-teman. Ya, anu lah. Mie ae lagi pengen nyemi. Tapi iki pancen tenan fix. Apa ya? Beli sak mangga. Dia jadi Dia mang yakin saiki kok malah Nah, ya ngomong dek mau aku seorang ngomong ngono kok. Itu ke HP ae. Wah, saiki loro kita ya. Lah nek masalahnya mbok diomongno. Kalau ya aja tuku-tuku hal sing kirane iki ora penting. penting kan. Tapi nek saiki guys, Caca, ya kita kei anuan mo, apa jenenge keteguhan lagi omongan lagi men tuku HP. Ndemu kan gak tuku HP, saiki tuku HP. Ya saiki ana awake dhewe alhamdulillah kan juga wis mulai dirimu terutama ya aku kan wis suwe. Dirimu Jaki, Aci kan urung. Nek dirimu kan saiki mulai golek dhuwit kan ning HP. Ya toh, koyo mamane kowe tak kon dadi admin apa HP kan nganggo HP terus saiki kowe live kowe nganggo HP terus ya mulai banyak anu lah kegiatan di HP. Nah, HP-mu kan ketok kan juga jarene kan wis mulai buka-buka apa? Jadi pencet. Sudah. Nah, HP-mu ku lho gak dipencet buka apa? Chrome. Nah, buka Chrome. Orang buka Chrome dhewe. Itu apa ya? Elek. Kadang anu wis wong tak wes Shopee nem pesen dhewe. So aku lan duwe Shopee. Ginem. Kowe ku tau pesen apa? Apa? Pesen HP dhewe. Mosok iya. Iya ganti. Oh, berarti juga ganti lele. Dhisik. Mosok iya. Sampai ngono? Sampai pesen HP dhewe. Lah akhire? Ya sini wis tak cancel ngono ki yo. Tak cancel kena. Ya. Terus kepencet neh gagal. Jadi sampai dikirim besok. Mosok iya. Aku chat customer service, chat nganu ngono ki. Gak iso misal gak iso ditolak terus akhirnya lho aku gak ada duit mbak go bayar iki piye. Ya tetep diantar Mas. Terus wong iki customer wis ping piro yo. Ketelu keempat ya udah Mas, enek kekeki ngano apa? Kelonggaran. Kekeki maksudnya ngandani lho. Heeh. Kok nek barangnya teko tolak ae nek gak pesen. Oh, COD sistemnya yo. Senang fiktif ki ngomong. Berarti HP-mu bosok sih. Gue lah nemen lah sih. Nah iki yo HP-mu yo bosok mantap. Nek saiki yo kowe tuku pun juga enggak masalah. Tapi nih iki yo rong digit iki nek dienggo pemula tuku HP anu dhisik iki ketoke terlalu wah. Jaki biyen HP-ne pun gak langsung dhek tuku apa Jak? iPhone 11 gak. Pertama yo SR sik kuwi. Nah, per SR terus 11. Duwe ganti 11. Terus saiki ora. Saiki aku lagi urung mikir ganti HP urung pikiran guys. Karena? Kecuali yo karena aku belum terlalu membutuhkan ini udah cukup gitu loh. Cukup untuk kerjaanmu saiki. Iya, kerjaan saya cukup. Gua apa saya pikir gaya, saya pikir apa. Kecuali nek paling ora sok enek lho nek barang murah, 15 Pro 8,5. Sedep mau. Aku gelem aku lho, iya bener aku yo gelem aku kemecer e. Kowe gelem Jak? Ya kowe mbok jiko 8,5 tak gendani 9 lah yo. Ya oh yo wis lho kene. Piye? Piye? 10,5. Yo. Wah, batin kakean. Akeh batin nem. Ben satu HP neh. PPN iki Jak. Kan baru HP neh. PPN iki. Yo ora. Kuwi. Lagi mau pengen gelek apa mau? Wis jangan game kan Bang. Bener sih. Oh, Pin 13. Iya. Pin 13. 512. Anyar iki. 18 Jon.
Ki anyar yo. Dia pengen anyar guys. Yo, apik sih jeneng elektronik kan pengen gak koyo anyar. Anyar yo. Barang saya kan gak koyo anyar. Tapi nak mamane duit hawat-hawat, nah iso tuku mending second set, engko tak baturi golek sing barange apik ngono to. Ukur piro kuwi? Sebalik lho. Ada kan aku san. Iki lho, mau. Iki bagianmu Bagianmu. sak entong. Oh lah. Kue per kue. Mah aku kaken. Wis aku. Wis sambil. Longi setengah kuwi. Kalau aci po. Aji. Aku sebuah Saking gitu. taduk lho. Sebuah tanduk iki Aku nek jahat tak guling anu nem lho, piring lho. Pecah. Oh, wes aku petanduk mau. Urung taduk. Nah, wes. Urung taduk jagi. Wes. Lah aku lho lele mie iki aku padha engko mangan aku. Wah, aku pengen ku nyemil kok. Diet aku. Kok mah. Sok-sokan. Ya wis nah. Pokoknya mangko nek beto wis tenang diantar kan Caca. Ya. Kalau usah khawatir Caca siap mengantarkan kamu. Ngono. Toko iki kelarangan pindah toko liyane diterno yo berapa. Kowe nek tuku dhewe mesti nek omongan sales. Kowe nek wis ning kono ya ning kono ae. Apa mire isin. Nah, awake dhewe kan wong akeh. Nyoba. Los kene. Coba tak golek liyane sik. Istilah kan bareng-bareng yo. Ah, ngono lho ya, Pak. Sing nek kancane pena. Tapi nek ambek bojoku yo ngono kuwi padha ae. Betul. Iya, aku mbek wong loro lah golek HP. Coba ya, tak golek ning liyane sik ngono. Kadang grundel omongan itu malah aku kan karuane. Iya sing cocok ya. Iya. Golek sing cocok karuane. Cocok ya wis. Dek iki kadang kepikiran banget. Apa? Pengen tuku HP loro langsung. Oh, mandore. Bu, iPhone 11. siji mandor, sini bojone. Sebenarnya iPhone 11 ku udah lebih dari cukup sih. Umpamane iki. Tapi nek umpamane roh Aji ndek mau tawa iPhone 15. Loh, masa Aji 15 aku 11. Wah, panas. Ah, panas deh. Panas. Anjen cakae pancen tukang ngobong-ngobong iki, guys. Iya, mau panas. Apa? Apa tuku 11 dia makan jane pikiranan tuku loro no to. Wecok bojone bisa. Terus krungu Aji tuku 15 ibu panas. Gak. Iki tukang mana sih lo ya? Iya, ini udah diomong. Piye mau? Ngombe sik. Apa kan apa tembok. Dek mau iki urung tak omongi dek iki pikirannya wis oke guys. Heeh ngono kan. Apa? Terus kayak iklan pil. Napa? Mangan mau lho. Ya. Dek mau iki urung tak omongi kok ngono iki. Dek iki iya ngono kan. Yakin. Bareng kok omongan terus koyo ngono. Jane aku iki wis yakin. Yakine. Iya yakin. Kowe malah yo ngono. Ora, Cok. Yakine iki ya. Iya. Cara mono ekonomi ku wis Iya soalnya. terkendalikan. Iya, ibarat Cara iki- mono iki wis jatah sing tak klumpuk-klumpukno ki emang Nggo tuku aku. Lihat, uang Di jatah, luar- di luar, yo. kotak-kotak, Di luar liyane yo. yo, di luar kotak-kotak Maune. tabungan, Maune sapi. Hmm. Sapi aman. aman. Terus iki ngono, terus iki kok aman. Kira apa-apa sih mas saya ribet neng arane kuwi, dadi ini mergawe iki berenek tipake lho, ya bora, ditipak liyane dan kuwi kan menunjang gaweanmu liyane juga. Buku mergawe kowe yo kan. Nah iya. Ngono kan ibaratnya kan kalau live kan iso nganggo iPhone atau nganggo HP ini bojone sing ora tinggu kuwi kan nek mbok hapusi kabeh mbok isine TikTok, mbok go laptop kan enteng ya berarti. HP iki sebenarnya iki gak piye-piye iki guys. Lho iki lho padha iki iPhone 13 tak nggo bro yo. Tiba mana tak reset. Tak ilangi kabeh, balik normal. Ini kan lemot ya HP ku iki. iPhone sampai lemot. Apa mana tak reset yo balik normal karena sebenarnya isi-isine file-file deh. Entah Terus kepeken. udah mangan. Orang tuh mangan. Tuku apa kok? Tuku ae kok Cek toh, cak. tuku wis tok sing tenang. Cek nek seminggu ae lho. Ya Ci yo. Ora le iki wis como wis 2 bulanan tak pikir. Wah, lah kok suwi men. Ket kae wis ngomong. Lho kan pikiran kosong. Ini kan pikiran isi iki. Ora le. Dhewe aku wis nganu kok. Wah, gerbang kowe. Yo tak kei brosur. Ini aku bareng. Ndor aku. Mbak kowe yo yo. Heeh. Nah, mbak aku kok gak. Kan mbek. Kenapa? Kowe gak ngomong ning aku. Paling mesti nek tak pengaruhi. Ngomong iki mang lho kowe iki mau. Dadak omongi tenan. Lho, nek aku kan ben gak terlalu salah langkah ngono lho, dipikir tenan sik. 10 juta ya ki ojo.
Mbok cek bro 13. 13 anyar apa bro? Mbok cek rego. Rendor. Sing telepon 13. Iya 13 anyar. 10.50. Masa ki bro sih? 10. Ide tak brosur kok. Sudah ketemu bro. 10.150. Ning di sebelah ndi? Yo kuwi gori. Ning gori kono kuwi. Maune wek suruh aku rego asline iki 10.550. Heeh. Digoyang sakmono. Yo iki kan wis anyar 16 iki. 16 urung anu mau. Urung mlebu Indonesia. Ngenteni 16 iki lho. Loh, tenan. Blok bar kuwi. Bar kuwi anjlok. 16 iki ning luar negeri wis medun. Engko kurang pirang ulan ngarep apa ulan iki lho. Engko iPhone kuwi mlebu Indonesia. Engko lek sing 13 kuwi. Sing iki do anjlok kabeh. Iya kuwi anjlok kabeh. Engko lek karek 1 juta. Lah iki ya wis anjlok ya iya. Apane? Sing mbok kei kuwi. Ya iya mungkin terus. Lah yo saiki Piro karek saiki? 10.50. 10.50. 10.50 kuwi urung mbok nyang. Kan kacek atusan nek kuwi men medun kuwi iso kacek jutaan. iPhone 13 iku. Lah sedeng. Ayo sedeng aku pe. Yo. Kowe mbok ngono-ngono mah berubah pikiran. Yo kan aku kan 2 bulan yang lalu. ngene lho, aku kan duwe ilmu, nek ilmu kan tak dono kancaku kan. Ilmu kan ngenteni iki enggak mesti medun ngono lho. Aku yang di ilmumu. Senenge ilmu yakin. Nah, Wis yakin ya, Penting yakin. Tuku beli gitu. Aku lho, apa nek kanggo? Kanggo menunjang kehidupanmu. Heeh, kanggo Selain is? itu istri, Aku. juga kamu menyenangkan Memuliakan dapat istri. dapat Nah, Berkah. berkah. Yo pancen iya yo berkah ngono kan. Tapi yo wis karek lah nek wis hitungan ulan ki yo, nah aku yo wis kemecer. tapi Mayain, jirene mayain. rezeki nek sing ngatur. Iya. Ya aku lho seneng aku lho ya. Darah ripon lho mau Iya, rezeki nek sing Aku nah yo Wong loro mek mosok wong siji dak. Mosok percaya wong siji kowe. Iya wis. Yo isi kepalane ro dhewe lah kowe. Wis to. Wong aku bakul HP kok. Dipadakno coro ngene iki. Iki lho ora bakul HP. Aku disiu bakulan. Apa? Yo kuwi bareng-bareng motorku. Oh motor beda le. Motor digas iki dipencet. Weh, rezeki lu apa? Yo ngene. Enak kok langsung Setiap enek brosur tak kirim mandor. Iku berapa brosur ning kono? 10.250. Nggo ambek ngene yo paling ora 10 pas. Ya songo. ya songo setengah. Ah, yo nyawang tetep kene kan nyawur. Nyawang towo kan dek. Ini kenyang yo saanune lah, sepenting kan harga digoyak. Ada digoyang. Oke, Istri budal. Ah. Warna apa? Hitam. Wih, Nek mau ora- putih pas Nek putih. putih. Iya putih. Nenek pink. Gak aku mau. Kayak iki mau. Sepaman 13 ya kok Suryo iki. Iya. Iya. Kok hebat Ajeng guyu pon kowe. Wah, Aku guyu nyapa sih? Ya ora. Arepon guyu soalnya seneng. Iya, aku yo aku lah yo seneng. Nah aku ki seneng, tenan. Ibaratnya duitmu kurang tak tambahi. Kancaku tuku apa wae, ambek ngajak aku, dia ora tak konten gelem tak tambahi kurang. Tambah Arepon. Kurang penak piye? Tapi tambah yo umum. Engko sak juta njaluk 13 yo mati aku ya ora. Jam 10 kok mek 15 kowe. Ibu 15. 13 14. Iki 14 iki 14. 14 apa iki? 14 Pro. Pro. 14 Pro nek kowe kemane golek sing Inter, iku mungkin harga wis di ya kowe tuku anyarem sing kuwi untuk 14 Pro. Ntar kok keblokir. Ya sing Oh, ibok Inter. lah, golek sing ibok. Golek Itu kan. 11. Kenapa gak kon second? Second kenapa? Yo maksudnya ki berusaha dulu lah. Aku dhewe. Yo maksudnya aku iso yo tuku anyar. Pasti Oh, apa? pengen tuku anyar. Pasti dia pengen yang terbaik untuk istrinya. Oh ya. Oh nek berarti sing aku bakul ngene iki gak terbaik. Bakul HP second. Pasti kan dia iki. Gak usah aku loro ati aku. Wong padahal sing ngajarin ndekne. Nek iso yo tuku anyar. Iya, nek aku iki iya. Pun aku nih. Gak tapi nek umpamane keuangan emang bener-bener wis free, wis ki duit ibaratnya duit senang-senang, lu tuku anyar gak apa-apa. Tapi nek umpamane duit iki ibaratnya wah mungkin kena tangguh iki yo, tuku herbal iki, lihat iki. Yang penting aku lho. Aman. Sepenting yakin. Iya. Yakin Yakin. Wong rezeki nek sing ngatur kowe. Iya wis seneng. Gue bar tuku HP terus. Kayak nopek iki tuku HP bar. Lek gue bingung deh nopek kae. Zaman biyen kae awalan tuku HP yo tapi ora apa-apa pancen iku mergawe, guys. Ora masalah. Kowe yo sithik akeh yo paham iPhone lah. Anyar iki. Gak second. Gak. Second separuh lho. 7 juta paling tok lho.
Anyar ya anyar. 15. Tak tekono second Ora usah. 13. Nek 7 juta piye? Oh 3.000 penak iki. Tuku herbal sak gibik. Pirang gibik? Oke. Wis tutup omah. 750 tok. 750. Wis tutup omah 3.000. Patang gibik. Wis Bisa gibik kas buntu wisan. Wis buntu omah. Ngira Iya. buntonane dhewe. Oh iya, lebih gede. Penting yakin. Itu ane urung termasuk semen putih lho. Wis toh, wis aman iki. Wis aman nih. Wis elek jenenge gibik wis Wis elek. aman. Alah aku nek mamane kurang yo kowe ning alas jupuk-jupuk gelam mak wis yo ora. Rezeki sana sing ngatur. Gelam wis seneng. Dil, tebas ora? Heeh. Sing jejeg kok, tuku apa ora? Yo banyu. Suaya. Yo banyu. Iki Wah, ya apa le? Wah tuku. Wis toh, tuku. Oke. tapi Suka barang gua iki sama lu. adalah barang sing pertama kali mbok tuku dalam jumlah gede to. Yo. Selain sapi. Heeh. Apa? Yo iki. HP iki. Heeh. Sadurunge HP paling larang mbok tuku apa? Rego piro? Yo iki. Rego piro? Bro. 1.750. Iki paling larang. Heeh, anyar ya. Nah, 10 juta iki, guys. Mati wile. Tenang. Iya. Ayo sikat. Ya wis, los. Iki ben ilos. Ayo guys, tuku guys.